Pak Imam. Pak Imam. Ya wis barang ngono lah. Nomor piro iki coretan? Oh, tenang. Piye ceritanya Pak Pak Mahmud? Kok Pak Imam? Iya. Dinikmati ya. Dinikmati, disyukuri. Pertama dan masuk maju. Aku sampai ngomong ngarep maju masuk iki lho. Maju. Maju uripe, maju usahane. Wis sing pertama ditotose atine. Mergo cara wong dagang, cara wong usaha. Ki mung derene barang iki. Tapi sing gerakne ati wong tuku barang iki lho. Iki mau pengeran. Ben ora salah dalane kudu manut kersane pengeran. Makanya aku jalur karo sampean sering-sering tangi bengi Bang ya. Ya Pak ya. Tangi bengi. Alhamdulillah. Tambah meneh supaya saged kefoto dibarengi karo maca ismudan. Allah Allah Allah. Mlebu metune nafas dikir Allah. Allah Allah Allah. Jenengan iki sebenarnya insyaallah sambut cai. Tinggal diarahne mawon. Tapi masalah-masalah sing sampean tampo saat ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Cara golok iki diasah. Mergo wis masuk ke dalam nubuah. Wong lek wis umure mlaku nang sekitar 40 kuwi kudune wis mapan. Lek urung mapan berarti perlu ditoto. Lek urung mapan perlu ditoto. Pak Tepos. Nggih. Ditoto. Wong lek gelem ditoto ya kudu ditoto. Ben iso ditoto kudu gelem ditoto. Ditoto karo sapa? Karo pangeran. Manut kersane pangeran. Bujine sampean coba. Siti Anus Anis. Kleru padang aja. Ya aku kleru piye yo. Tapi itu mincle piye yo. Insyaallah. Kadang yo covid. Lanang wedok itu lanang. Mentang anting. Mentang anting. Atas kula niki mentang anting. Lanang karo wedok, wedok sik apa lanang sik? Wis padha karo aku iki, wedok sik. Oh, tenang. Kula suwun jenengan gelem tangi jam 1 diusahane sampai jam 5. Melek selama 40 siji dino. Selama 41 hari mergo iki apa iki tentang sangkat parane dumati cici udat loro kuwi di sifat Allah bagi Rasulullah Nabi ada wong tua terus nomor 5 wae di wae dewi kula wis 41 siji dino sampe rasane dewi piye perbedaane piye rasane piye usahane piye keluargane nggih. Tangi jam siji mandi sholat taubat sholat hajat linggung langsung ning lemah terus dikir Allah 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 ora apa-apa lemah ini maksudnya camping ini gak apa-apa lah ora nek lemah ini yo yo mlayu ning alas pun ning kuburan ngono oh ya orang yang ngomong ngguritan dan yang ngguritan pinggir kali sampai rasanya dia minggu petang puluh siti dina ya tangi dikir Allah Allah insya Allah mungkin sedaya masalah yang usaha nih yang keluarga nih hilang-hilang diwi semelah makanya kabumian minggu yang lemah itu semelah sedayanya di pasarnya yang Gusti ya Gusti Allah nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ngantuk ini jadi tengahi, lubuk ini. Bis sir dan sifat kuat seko kersane Gusti Allah. Merko kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bis sir dan sifat kuat seko kersane Gusti Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tutup malah ditutup gitu tutup. Sampai mungkin lenggah dan beriki. Terus maca Al-Fatihah ping 77. Dan ono mengko iki banune tinggu mari sak keluarga karo disirami ning tempat panjenengan. Iki sebenarnya aku enek kongkonan kanggo panjenengan. Sampai moro ning pinggir kali, kali cedake kira minggu yoni lho. Tempat sampingi anu, sampingi Om Yang Jimbe. Kau yang pinggir kali kui enek godong-godong ngancing upah yang ngono. Sedangkan yang godong sir koyo, cimu op itu lembar, terus kau neng mulai sir koyo, buat sir koyo, sir niku kerentek koyo musuki, kau ke sirih sampean, dibimbing sirullah, sirih Allah, dati sampean suki, suki dunia, suki akhirat, suki hati ini, amin ya rabbal alamin, monggo. Maku Rono, neng pinggir kali opo tau iya, Om Yang Jimbe Rono, kau neng pinggir kali enek wit-witan, wit sirkoyo, sama kau kodong ini kan cuma pitung lembar, moco bisir dan sifat kuat, cuma pitung lembar kau mulai, nah orang nanti kau emang cuma lagi ngaraku ya Rono, aku Rono. Ana yes. Dibi. Ya wis kuwi pas Jumat lagi tak tekne. Monggo damel lirin. Maca Al-Fatihah ping 77. Oh tenan. Piye iki mau ceritane? Oh. Alhamdulillah. Lumataran jadi ngantuk mriki mugi-mugi hajat panjenengan dijabah kalih Gusti Allah sing dijabah Gusti Allah lagi sanes kula ya cekel bangine iki dibuka a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Bersir dan sifat kuat sedaya penyakit minggat. Bisir dan sifat kuat sedaya gangguan minggat. Minggat seko kersane Gusti Allah. Mergo kalimat, monggo satu kali tarikan nafas. Mergo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kabul saka kersane Gusti Allah. Mergo kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tutup. Banyune di Al-Fatihah ping 77. Monggo sampean nyebut hajat dhewe ya. Kawane madu ngene iki. Wis padha karo sing iki mau.